pareng kalajengaken menggah lampah-lampahing tata cara ing titi karenggan menika. Sagung para pepundhen, para pinesepuh-sesepuh ingkang satuhu winantu ing pakurmatan, para kiai, para alim ulama ingkang pono ing pamawas tunebda ing pitutur ingkang dahat kapundi, para panggemban-panggembating praja manggalaning negari ingkang pinangka pangayomaning sedaya para kawula dasih ingkang mahambek berebudi karma. Mirenggan mliginipun katur dhumateng panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Sri Astuti Twin Pangombyonging pinanganten kagung ingkang saduh winantu ing pakurmatan. Sagung para tamu kagung Sumawana Putri kadang sinedan kadang taruna muda kagung Sumawana Putri ingkang saduh kinasrisihing Gusti. Manglungling suri